Itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت apa? في صلاتي ولا ركوعي ولا. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati rukuk. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu boten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi تراهم ركعا سجدا. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Ya kok entuk wae dalil itu. Untuk ko ndi wae. Aku kadang ya gumun, aku sing wong alim ora roh iku roh iku entuk ko ndi. Aku ya kadang heran. Kadang takok aku wong. Niku kitab nopo? Mbah Gus, kula ya jare bar. Perkara aku kitabku ya sak boto-boto kok ora roh. Kono sing kitab cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih duwe bojo, nggih syukur, duwe anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa? Sujud. Mergo iku yang identitas kita. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saat ini mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora duwe duwe, utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud tuh senengnya bukan. Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae, seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh, berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula lak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, ainul yakin. Di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu مدون. مدون itu dibukukan ulama-ulama sufi dulu. Kayak tadi. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ترنم tuh nyanyi-nyanyi kecil. Maknanya ora sekedar, ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud bukan. Maksudnya itu menikmati. ترنم itu kok ora iku sujud perucat-perucat gak jelas. Masya Allah, ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang, coba sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? تراهم ركعا سجدا. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ركعا, melakukan rukuk سجدا. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa itu, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo? Sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan واسجد واقترب. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fadhail sujud do pelo. Bu pelo bu bisu. Ngomong fadhail sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, itu neraka sing rawani iku ولم تأكل النار آثار السجود. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu bathuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud? Nah, cara fikih sujud itu kan sing penting anggota pitu nempel. Gini ku napa? الجبهة واليدين والركبتين والقدمين. Berarti pitu kan, bathuk sitok, piro kan telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Dlamakan sikil. Loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus مع تحمل يسير, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane niku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gitu anen. Kulo nu apal. يا الله سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعظمي وشعري وما استقلت به قدمي. Nabi ku nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. شعري rambut saya, عصبي sumsum saya. سجد لك وجهي وسمعي karuan ya. وبصري ومخي sumsum saya, وعصبي sendi-sendi saya. وشعري rambut. Iku nunjukno nak iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun, iku pentingnya wong soleh disejarahno wong napa soleh. Para habaib sing soleh-soleh iku nak nyejarahno Nabi iku sejarah bahwa Nabi itu لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. Mana umpama ora didikane jenengan, uripku ora ana gunane. ما طاب عيشي uripku ora ana gunane, ora ana enak blas. ولا وجودي wujudku ya ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene, ora perlu. Wis, aku joget tok lah, ora apa-apa. Sing penting aja wis ora paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono le nyejarahno. Tapi nak sing nyejarah wong soleh, kesel lah tetep mulang. Wah, alim iso maca kitab Taqrib, istiqomah maca Ihya. Lah, kula nak kenal Mbah Hamid ning misanane mbah kula. Santri-santrine sing soleh nyeritano. Mbah Hamid sing ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca Burdah. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh, kebesaran. Tamune wakeh. Wah, anggere wong rono pejabat yo. Sopo wae rono. Pokoke top. Tapi ku manane tamune akeh bar. Lah, nek ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis yo tamune akeh. Makanya aku kepengen nggih, so, sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu لولاك apa? يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي. Anak kula Hasan Tasbiha, terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak nadzuman, nadzuman Imam Syafi'i. Padahal ijek alit, ya alhamdulillah do apal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mau ahli fikih koyo sampean niku mboten. Dekne yo ahli tasawuf, ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku لقد مننت على قلبي بمعرفة بأنك الله ذو الآلاء والقدس. وما تقلبت من نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah ذو الآلاء والقدس, zat pemberi nikmat dan yang suci. وما تقلبت من نومي وفي سنتي, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet orang Jawa. إلا وذكرك بين النفس والنفس, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi وما تقلبت من نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Jadi saya, tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga nggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, kowe misalnya ra melok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lho tenan, kula ketua partai-partai politik ya orang nyucup kula bukan piye-piye ana gunane. Tapi nak kon iman ra gelem bodonine bolak-balik. Tapi kita harus hormat, piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia nggak dilarang-larang, nggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi bojo mbok imani nemen-nemen bodonine yo bolak-balik bos watake ora roh lah pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung nopo? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud itu ora kok mau muni سبحان ربي الأعلى, tapi napa؟ سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعصبي وشعري وما استقلت به قدمي. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso keriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambute. Paham ya? Tapi kita sujud, ya Allah, meneh traweh sing ana sing 8 menit, aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gethingi iku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngene iku nak iso iku dadi imam. Mergo nate wonten cerita teng daerah kula, wong soleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho, wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhirnya muridnya dudul kok. "Mbah, Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngarah sujud nganti kono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten wong khawas. Yen sak kula tiang-tiang nak saleh iku ngimami yo nganggo makom sing adna. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali sholat itu wis lali. Masyhur. Sama tak ceritani salate Kanjeng Nabi nak sholat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarepe. Ayu Aisyah. Mulai kalau bolak-balik matur, Nabi ku ora dinggon salat kok kowe ora ora. Nah, kowe kan dinggon salat tapi ora tau salat. Nabi yo sing dinggo salat yo nggon turu niku, nggon sare ku dinggo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat. Hadis yo Jare Aisyah, "Oh, Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku oh minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. فما مر من آية عذاب إلا استعاذ منه ولا مر بآية مغفرة إلا استغفر وما مر بآية تسبيح إلا سبح ولا بآية تحميد إلا حمد ولا بآية تكبير إلا كبر." Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya سبح اسم ربك الأعلى، subhanallah، سبحانك ya Allah. Mau pas maca ayat إن تعذبهم فإنهم عبادك، ya Allah، لك الحمد ولك الملك، ya Allah wa معفو عن, nangis. Jadi Aisyah ngerti, ah, paling suwe tak sodoro sikilku. Bareng kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare كأنه لم يعرفنا قط. Nabi itu ketika tidak sholat itu teman kita. Tapi nak wis sholat seakan-akan tidak kenal kita. Sampai sahabat itu udah bingung. Mergo Nabi wis sholat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu يتلون, wajahnya rubah kabeh. كأنه لم يعرف، Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat, masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. "Ya Aisyah, Bilal kok gak rene-rene?" Maksudnya komat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan, "Ya Bilal, أرحنا بالصلاة، أرحنا بالصلاة." Masyhur. Arih ngekek istirahat sira Bilal nak ing kita بالصلاة. Ayo Bilal, aku nang istirahat no nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpek. Iku istirahate iku. Mulane sebut وقرة عيني في الصلاة. Tenange hatiku. Lah kok terus di umat ayame di dhuwit iki umat apa? Ya umat sing kumat, ya siku jawaban. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek ke wong soleh iku disejarahno wong soleh. Ben ijek sambung. Dan saya kira Rasulullah itu sayyidus solihin. Sayyidus solihin sing diceritakno Quran sifat umat itu تراهم ركعا سجدا. Saiki umat sifate تراهم يطلبون المال ويطلبون كذا وكذا يطلبون الجاه والرياسة. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatmu ora تراهم ركعا سجدا, sifat umat ngalor ngidul golek duit. Kuwi seneng disifati ngono. Gak seneng. Dan kula suwun ngaji surat Sajdah niki, kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa? Sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi iku yo elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kulo nu khatam hikam pe disyukuri. Nganti saiki ora disyukuri. Tangan-tangan yo bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hikam, ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat, asline kuat. Bangune ora kuat sak menaki urunan 5000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun, ya mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong soleh. Termasuk versi ya tiang-tiang soleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang nopo soleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi, لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي. Jajal, Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini, setelah Nabi, iku iya ya sifatnya Nabi, tapi gue apa mbok omong ngomongno, kowe sujud ora iso kok ngomong dok dinti. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud waqtarib. Paham tuh maksudnya? Paham tenan to ora? Paham ya, alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya bebo paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru ku ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? تراهم ركعا سجدا. ولا هم lan ora ana te wong akeh ينظرون dikai tempo sapa wong akeh. يمهلون tegese dikai tempo sapa wong akeh لتوبة krana tobat أو معذرة utawa ngekeki alasan. فأعرض mongko mengo sira عنهم sanging kufar وانتظر lan ngenteni sira. Misale إنزال العذاب ing turune siksa بهم kelawan kufar. إنهم sak temene wong kafir ya منتظرون ngenteni sapa wong kafir. بك ing sira wong kafir ngenteni misale حادث موت ing terjadine kematian atau anyare kematian أو قتل utawa terjadine pembunuhan. Bismillahirrahmanirrahim. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى. نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار. ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. أفمن كان, أفمن ana ta utawi wong. Wong sapa wae? كان kang ana sapa من ana iku مؤمنا, iku wong sing mukmin, sing percaya kebenerane Allah lan Rasul. Iku كمن kaya dene wong كان kang ana sapa من iku فاسقا, iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Kula baleni malih iki. أفمن ana ta te wong كان kang ana sapa من iku مؤمنا mukmin. Maknane mukmin iku benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku كمن kaya dene wong كان kang ana sapa من iku فاسقا iku fasik utawi kafir. لا يستوون, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. أي المؤمنون tegese pira-pira mukmin والفاسقون lan pira-pira fasik. أما الذين آمنوا anapun te wong sing iman وعملوا lan nglakoni sapa الذين الصالحات ing pira-pira ngamal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh فلهم mongko iku berhak, mongko iku keduwe الذين آمنوا جنات المأوى te entuk swarga kang dadi panggonane utawa swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. نزلا tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. هو te maknane nuzul ku ما perkara يعد kang den sogatno apa ما, kang disuguhno apa ما للضيف krana tamu. بما sebab perkara كانوا kang ana sapa wong akeh يعملون nglakoni sapa wong akeh. وأما الذين anapun te wong akeh فسقوا kang padha fasik sapa الذين. Fasik ku maknane fasik. Teng mriki fasik بالكفر fasike kelawan kafiran. Wah, ini gak apal nggih, kula kados ngaji kula wingi. Pokoke angger fasik disebut Quran kok ahli neraka mboten kok fasike sampean mboten, ini fasik ringan nggih, fasik medium nih. Fasik sing ahli neraka بالكفر والتكذيب. Wah, apal lho. Wah, angger fasik kok ahli neraka mana apa fasik kekafiran lan fasik nggorohno Allah lan apa Rasul. Tapi nak fasik kaya sampean bodoni wah enteng. Enteng. Dak kok teras swarga ijek-ijek mlebu. Tak kok pager-pager terus napa? Mlebu nggih Araf nggih kecantol-cantol mungkin ngono. Engko jongkrokno sithik mun nduk swarga ngono. Oh, angger fasik jelas. Mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Mulane mriki fasaku napa bil kufri wat takdzibi. Fasike kelan nglakoni kekafiran lan gorono Allah. Kowe kafir to ora? Mboten. Kowe tau gorono Allah Rasul? Nak bodoni kanca? Bolak-balik lah. Iku urung kafir, enteng. Mergo yo kene tau dibodoni padha wae kan, mau wales-walesan ngono napa? Sesama saling bodoni ya gak usah saling napa dendam. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Jadi ngeten nggih, kula terangno nggih masalah madzhab ahli sunnah nggih. Sampean kok aja terjebak training aswaja terus. Aswaja itu trainingnya pokoknya kadang tahlil lu ahli sunnah atau mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing ngeten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa ndak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan ndak itu perdebatannya napa? Mukmin sing murtakibul kabira, napa? Mukmin sing murtakibul kabira. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa ndak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang khawarij, yang lain-lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzibi. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku, sak ulama sak kancane niku, wong nak wis kadung bener diridani Allah, niku sifate ora kok ora tau salah. Kula baleni malih nggih. Wong nak wis bener diridani Allah, niku sifate ora kok gak tau salah iku ora. Nak Allah seneng kowe, iku statusem wong-wong sing liyukaffirallahu anhum aswa alladzi amilu. Engko amal elek ndelalah didadekno di sepuro sinten? Allah. Carane piye ya? Carane ku gawe poin. Misalnya ngeten, sampean ngobet mbek cah wedok seneng banget kowe. Sing penting ke komitmen aja zina. Tapi sampean aja takok kula, berarti SMS-an angsal, Gus. Jawil angsal yo aja takok ngono. Tapi nak kowe kasil jawil tok ra zina ku insyaallah barokah ngedohi dosa gedhe sing cilik di sepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal, yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong seneng cah wedok banget. Tapi dia ini sukses ninggalno napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalno jawil atau SMS-an misalnya. Tapi oke aja muni halal lho ya. Wong kula ora muni halal kok mbok riwayatno halal. Niki rak ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro iku apa alladzina napa mboten niku in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu niku nukaffir ankum sayyiatikum. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe, insyaallah muga-muga sing cilik iku di sepuro. Misale kula gething Ruhin, maksimalnya kan mateni. Mateni kan dosa gede, tak hindari. Mau ngenyek tok bocah kriting ndek. Lah iku yen yo dosa ngomentari ngono iku kan, tapi luwe apik timbang gething diimplementasekno membunuh. Jadi misalnya gething wong, opsi tertinggi kan mateni. Misalnya gak mateni bacok sikile atau bacok tangane kan berat. Kowe iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nyek. Lah iku lumayan. Senajan to ngrasani ya tetep dosa, tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani, mergo mangkel nak ora diomongno dadi udun. Nah, akhirnya ngrasani. Kiai-kiai anggere mbok tamoni critakno lawan politike, mesti ngrasani to ora? Ngrasani. Mergo nak diempet ya dadi udun. Tapi kuwi luwih apik timbang mateni. Misalnya kulo kiai yang jenis seperti ini. Roh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Barwani lah ora seneng nek ana MTQ dikritik. Ya ngrasani, tapi apik niate. Lah kok sing seneng MTQ ya ngrasani kiai-kiai sing kaya kula. Wah, wong kok gak gelem siar. Quran iku butuh siar, wong Islam butuh siar. Ya sak muni-munine lah pokoke. Iki kan ya rasan-rasanan. Sampai sing penting gak santet-santetan ngono maksudnya. Lah iku disebut apa? In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu iku insyaallah nukaffir ankum sayyiatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insya Allah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, Niki penting kula atur. Mergo critane ngeten nggih, wong nak bakate soleh, mabuke ning masjid. Bodoni yo santri, mergo dekne ora duwe kanca geng. Akhirnya korbane yo santri. Mergo dekne bodoni wong liya, wong abangan, preman ora kenal. Sing dikenali santri. Akhirnya korban bodoni yo. Ya kula kiai bodoni wong yo bolak-balik. Tapi kula ora tau sambat, pancen jatahe mun kadang-kadang kebodhon yo jatah. Sampeyan kula critani, zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten, teng pundi-pundi wonten. Wa kana yulaqqabu khimaron. Ndekne niku sampai nak ngundang kanca-kancane niku khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah katsiron. Ndekne senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam, nak roh dolah iki guyu. Kancane ra ngundang dolah, tapi nopo? Iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten di rumah masjid mriki, mboten. Masjid Kanjeng Nabi. Ngefly. Anggere takok, "Kowe wong fasik kok ora ning terminal ta dalan ning masjid?" Aku nak ora Nabi ku ngeluh. Tapi ojo minum gak ngregani Nabi. Aku nak ora minum yo ngeluh. Angel gak? Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane syaribul khamri ku gak ada batasnya. Nggak ada ukurannya. Memang di Quran nggak ada. Sehingga kadang Nabi yo jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bil jaridi wan ni'al. Ini sing khusuk-khusuk ngrungokno hadis iki. Jarid niku napa? Apa hen? Pelepah napa? Kurma, wan ni'al sandal. Dadi ana sahabat sing soleh-soleh iku ditabuki mbek sandal, kadang ambek. Tapi bar iku yo ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Jadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita, ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar, ya, ya mal'un. Pokoknya di kowe iku khimar, kowe iku mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu, kamu ini mal'un, orang yang dilaknati Allah. Nabi duka. La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulahu. Itu dalil ahli sunnah. Kamu jangan melaknati dia, fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiati anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari 100 mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah, dan maksiat itu gawan kita doif. Misalnya ngene, kowe roh cah wedok iku eling terus nganti 2 jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti luwih seneng cah wedok timbang Allah. Wong ambek Allah ora eling, mbek cah wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cah wedok iku gawan nafsu, njen gak bakat wali. Paham nggih? Akhirnya eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok ilingi, mbok ilingi kowe ya ora keren, diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Saya masih hafal takbirnya di Ihya, di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena nopo? Maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh. Gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan macam. Misalnya kayak dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ana wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane dhuwit jadi dibagi, jatahe anak ya ono jatahe. Cuma wong sing gedeng darani kowe iku lali anak. Ora lali, mulai ditakoki jenenge anake ya jek roh. Kelas pirone ya jek. Cara ditakoki, "Lah aku ora mbok rabi wae, sungkan anakku." Lho, jek roh ta ora? Ijek. Tapi ora iso lali rondo iku luwih anyar misalnya. Nah, Yus ngono iku, selama ini kamu kan ya begitu. Saya ingin aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ndi ya? Akeh dhuwit. Kerja ya demi dhuwit. Ngamuk bojo ya demi dhuwit. Bar iku mbok tabung. Ning bank ono, ning plisiran lemari ono, ning ketu ono. Terhormate dhuwit di mana-mana ada, yo eling, ning ketu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng duhur pas mergo lali aku, jebule wis mentek wektune duhur. Terus kowe tasik, wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti ini. Apa iku wis pirsa nek kita iku dhaif, napa kita niku dhaif. Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi, bukan berarti kita ada cinta Allah dan Rasul. Jadi wong mabuk, kunane kuno wong. Mulane kiai ora oleh gedeng preman nemen-nemen. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkiri seneng kiai. Lan cara kula ora masalah ono wong ra salat nekani konser solawatan, cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas solawatan seneng. Nak menawa awal untuk hidayat. Nak ki fikih komentar, apa gunane nekani solawatan tapi ra salat? Lah nek dekne ra tau nekani solawatan, ra salat, terus jalur hidayate kon die? Nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab napa? Hidayat. Seneng kok komentar. Ora melok dadi pangeran kok geger. Jadi kalau baleni malih, mulane teng mriki, angger kitab Ahli Sunnah wal Jamaah sing asli, iku angger ana ayate Pangeran dawuh فسقوا mesti بالكفر والتكذيب. Jadi dosa fasik sing sebab kekafiran lan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Harun Ar-Rasyid itu dinasti Bani Abbasiyah. Itu pinter sekali. Ada seorang ustadz yang agak ekstrim. Itu datang ke Harun Ar-Rasyid. يا أمير المؤمنين، إني ناصح لك فمشدد عليك. فلا تجدن علي في نفسك شيئا. Saya mau nasihati kamu, tapi saya mohon jangan masukkan hati. Karena nasihat ini penting. Tapi saya akan keras, vulgar, akan keras, kritik saya akan keras. Karena Anda sebagai Amirul Mukminin tidak becus. Apa kata Amirul Mukminin Harun Rasyid? اسكت يا Ustaz. Sebagai riwayat اسكت يا جاهل. Kamu itu Ustaz bodoh, tidak usah banyak omong. Terus kenapa saya bodoh? Terus dibacakan ayat فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. إن الله تعالى قد أرسل من هو خير منك إلى من هو شر مني. ومع ذلك قال تعالى فقولا له قولا لينا. Allah pernah menugaskan seorang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Musa dan Harun. Musa dan Harun adalah seorang nabi. Kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja etikanya فقولا له قولا لينا. Kamu kalau ngomong yang halus, yang baik, yang berperadaban. Kok kamu sama saya mau kasar? Akhirnya ustadznya, ternyata pinter kamu, ya pinter aku. Jadi semudah itu. Allah itu menugaskan orang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Nabi Musa. Kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja ada etikanya. Kok kamu sama saya mau tambah etika? Mau main kasar hanya karena kamu merasa nasihat Anda benar? Jadi gampang sekali memahami Quran. Kami lagi-lagi memang bagi ahlinya, tapi ini saya bantu supaya sama jadi ahli apa? Quran. Ada sekian problem dalam memahami Quran, terutama kalau lewat terjemah. Problem itu bisa gawat, gawat betul, bukan gawat-gawatan tapi gawat betul. Misalnya ada ayat begini dan terjemahnya pasti begini. فأينما تولوا فثم وجه الله. Kamu menghadap mana saja, di arah manapun, di sana ada ridhonya. Itu kalau hanya pakai terjemah, tentu menjadikan kita sholat bisa menghadap ke timur, ke barat, ke utara, dan ke apa? Selatan. Saya cerita sedikit tentang asbabun nuzul. Memang tema sekarang tentang asbabun nuzul. Dulu Rasulullah SAW ketika di Mekah itu sholat menghadap Ka'bah. Tapi setelah pindah di Madinah, di mana Madinah itu ada komunitas Yahudi dan Nasrani, Rasulullah itu menghadap ke Baitul Maqdis. Kira-kira 16 bulan, 16 sampai 17 bulan. Semua riwayat itu kisarannya hanya 16 sampai berapa? 17 bulan. Sehingga orang Yahudi itu bilang begini, Muhammad ini baiklah, meskipun dia membawa agama baru, tapi kiblatnya masih ikut kita, masih baik kan. Setelah 16 bulan, Nabi diperintahkan Allah untuk menghadap ke Ka'bah. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Maka orang Yahudi itu berontak. Berontaknya adalah kiblat mereka ditinggalkan. Cara berpikir orang Yahudi itu kiblat mereka ditinggal. Sehingga mereka bilang ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Apa yang menjadikan umat Islam berpaling dari kiblat Baitul Maqdis? Kemudian mereka provokatif betul. Ini perlu diperjelas. Provokatif. Bilang begini. إن محمدا تحير في دينه. Muhammad ini bingung dalam beragama sehingga habis ngomong A ngomong B, habis kiblat Ka'bah, kiblat Baitul Maqdis. Sehingga dalam banyak tarikh disebutkan peristiwa kiblat itu terbanyak melahirkan orang murtad, orang yang keluar dari Islam. Gara-gara provokasi orang Yahudi, Muhammad تحير في دينه. Muhammad itu bingung dalam menentukan pilihan apa? Beragama. Kemudian walhasil singkat cerita akhirnya Nabi itu madep Ka'bah. Apa yang terjadi mujizat itu adalah bahwa agama ini agama yang mewakili semua agama sebelumnya yang masih orisinil. Yaitu Nabi akhirnya berargumentasi Ka'bah adalah kiblat yang asli, yang lebih tua. Terus mereka tanya, buktinya apa? Dijawab oleh Quran فيه آيات بينات مقام apa? إبراهيم. Ka'bah bukti tertua adalah di situ ada makam Ibrahim. Makam itu jejak kaki. Ya, kalau bahasa Indonesia makam itu kuburan, kalau dalam bahasa Arab makom itu jejak apa? Jejak. Sehingga diketahui oleh sejarah, dibuktikan di situ ada jejak kaki siapa? Nabi Ibrahim. Sementara nisbatnya Baitul Maqdis itu adalah kepada Nabi Musa dan Nabi Harun. Yang ini adalah turunan dari Nabi siapa? Ibrahim. Hikmahnya apa? Begini, sebagai bukti bahwa Baitul Maqdis pernah menjadi poros Islam atau poros tauhid, maka Nabi Muhammad pernah disuruh menghadap ke Baitul Maqdis. Buat inget-ingetan kalau ini pernah menjadi poros apa tahu? Tahu. Tapi tetap tua-tuaan masih tua apa? Ka'bah. Nah, kenapa tua Ka'bah tadi? Karena Ibrahim adalah Abul Anbiya, bapak dari para, dan di situ ada jejak kakinya. فيه آيات بينات مقام. Bukti itu belum cukup. Dibuktikan lagi bahwa Ismail kecil itu hidupnya di Ka'bah. Kita tahu sa'i بين الصفا والمروة adalah karena Siti Hajar sedang mencari apa? Jadi ada bukti sekian, bukti empirik bahwa Ibrahim itu kiblatnya itu Ka'bah, bukan Baitul. Sehingga ada kata-kata فيه آيات بينات مقام. Nah, tanpa ngerti asbabun nuzul, kamu akan mengartikan فأينما تولوا فثم وجه الله itu salah. Karena di situ kamu menghadap mana saja, maka di situ ada ridhonya. Maka para ulama memberi catatan, maksudnya begini, kamu menghadap ke mana saja, asal itu yang diperintahkan Allah, maka di situ ada ridhonya. Harus seperti itu maknanya, disesuaikan dengan konteks asbabin. Tanpa seperti itu tidak bisa. Dan masih banyak lagi kepentingan tentang asbabin. Jadi problem sekarang adalah banyak mufassir yang hanya mengartikan dari terjemah. Itu bahaya sekali. Sehingga ada orang yang menikah secara mut'ah. Itu kan mirip kayak transaksi zina. Mereka berdalil فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن. Perempuan yang sudah kamu nikmati, yang penting kamu bayar. Terjemahnya seperti itu. Karena أجور itu jamaknya أجرة. Itu fatal sekali. Padahal ayat itu begini, settingannya begini, setting سياق الكلام nya atau asbab nuzulnya begini. Ini sekaligus, memang saya sengaja ngaji dengan tema yang berat untuk penghormatan pada yang ngaji. Kalau temanya ringan kan kayak TPQ. Begini asbab nuzulnya begini. والمحصنات من النساء yang awal juz 5 itu, ya kita santai aja. Yang awal juz 5 itu sebetulnya معطوف diathafkan pada ayat حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Jadi perempuan yang haram dinikah itu ada tujuh. Yang faktor nasab, yaitu siapa? Ibu, putri, saudara putri, bulik dari bapak, عمة itu bulik dari bapak, خالة itu bulik dari ibu, keponakan dari saudara lelaki, keponakan dari saudara perempuan. Ini disebut haram karena nasab, nasab gen. Kalau orang Jawa bilang hanya empat karena ngitungnya bulik baik dari bapak maupun ibu. Kalau orang Jawa bilang kan bulik terus keponakan dihitung satu. Padahal ada keponakan dari saudara laki, ada keponakan dari saudara apa? Perempuan وبنات الأخ وبنات الأخت. Terus kedua, haram karena رضاع. Kita tahu dalam hukum Islam رضاع adalah sama dengan nasab. Jadi ibu yang pernah menyusui kamu berarti jadi ibu kamu. Dan saudara sepenyusuan berarti menjadi saudara kamu. Ini disebut وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. Terus ketiga haram karena مصاهرة, karena besanan. Jadi pagi ini misalnya saya nikah dengan Sri, bilang قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Setelah nikah dengan Sri ini otomatis ibunya dia menjadi mertua. Otomatis haram saya apa? Nikah. Ini namanya haram karena muso. Atau kamu punya anak Zaid. Zaid pagi ini akad dengan Sri. Berarti Sri adalah menantu Anda. Otomatis haram bagi Anda. Itu namanya haram karena مصاهرة, karena besanan. Itu yang disebut وربا apa haram-haram itu kan saat terus itu وأمهات نسائكم. Apa ibu dari istri-istri kamu. Memang ini agak jelimet, tapi memang syaratnya mufasir harus harus biasa jelimet. Jangan hanya nyari partai ayat-ayat untuk kepentingan partai. Wah, itu ngeri. Kacau Quran dipakai kampanye. Terus itu berarti sudah tiga kan? Haram karena nasab, haram karena رضاع, haram karena musoh. Terus yang keempat ini haram yang bukan karena sebab pada seorang perempuan, tapi karena istri orang. Ini disebut والمحصنات من النساء. Haram menikahi perempuan yang masih milik orang lain. Nah, orang lain yang menikahi ini, istilahnya Allah adalah lelaki yang menikahi perempuan ini adalah lelaki sing muhsinin ghaira musafihin, secara nikah yang sah. Nah, nikah yang sah itu begini dalam hukum fikih Islam. Saya nikah dengan Sri, kalau hanya akad, itu saya wajib bayar mahar hanya separuh. Jadi kalau saya janji bayar 1 miliar, berarti wajib bayar berapa? 500 juta. Kalau janjinya 100 juta, hanya bayar 50 juta. Itu yang wajib bil aqdi. Nanti wajib sepenuhnya nunggu bil jima. Kalau sudah hubungan intim baru wajib 100%. Jadi kalau ada di Jawa, nikah dengan seperangkat alat sholat itu yang atasannya tok, itu wajib karena akad. Nanti bawahnya nunggu setelah hubungan apa? Intim. Ini hukum Quran, bukan hukum saya. Makanya kan wa in thallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, saat terusnya terus fanisfu ma faradtum. Hanya wajib bayar setengah. Nah, perempuan yang sudah diajak hubungan intim itu kata Allah fa'atuhunna ujurahun, maka wajib kamu bayar penuh. Jadi ayat itu tentang perempuan yang sudah dinikah, kita harus bayar berapa? Harus bayar penuh. Ini penting saya utarakan. Nah, problem kita sebagai orang Indonesia ini juga problem Pak On, problem semua kiai. Mahar di Indonesia itu nggak bisa dibahas di Quran karena keterlaluan, kecilnya itu keterlaluan. Saya ini kan kiai, sering ngakadkan itu sampai bosen, seperangkat alat sholat itu ngawur sekali. Ini mbak harus nggak mau gitu. Jadi saya provokasi minimal itu ya berapa? 100 juta berapa? Pantasnya berapa? Pantasnya berapa? 10 gram itu berapa nilainya? Kan 1 gram 500 ribu, baru 5 ya sudah mendingan itu 10 gram. Quran itu bayangannya gini, sambil latihan yang hafal-hafal biar latihan. Jangan dapat beasiswa karena hafal tapi nggak jelas juntrungannya. Quran tuh bayangannya gini, ini nggak mungkin Quran ini bisa dibaca di Jawa. Wa in aradtum istibdala zaujin makana zauji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jika kamu nikah sama seorang perempuan, kemudian kamu cerai, maka mahar yang sudah kamu berikan jangan ambil lagi. Karena mahar di Arab itu mahal 100 juta, kadang mobil Alphard, kadang GMC. Sehingga setelah menceraikan tuh kebayang menarik. Kok enak dulu saya memberikan itu kan karena dapat servisnya, sekarang sudah saya cerai, saya tarik. Kalau mahar di Indonesia kan seperangkat alat sholat. Jadi nggak kebayang ada kalimat fala ta'khudhu minhu syai'a, jangan ambil lagi. Kebayang ngambil aja enggak? Apalagi kalau nikahnya sudah 2 tahun kan sudah lusuh, sudah. Tapi kalau di Arab itu kebayang karena mahal. Makanya orang Arab suka nikah orang Indonesia karena murah. Jadi bahasa qintaron tuh harta yang nggak ternilai. Wa ataitum ihdahunna qintaron. Yang nggak ternilai, mahal betul. Itu pernah saya hitung, ada yang mahar itu 400 juta, ya sekira segitu. Nah, makanya setelah dicerai, Allah memperingatkan setelah kamu kasihkan, ya jangan minta lagi. Kenapa kepikiran minta? Karena jumlahnya besar. Kalau di Indonesia kepikiran nggak minta ya? Nggak kepikiran, saking kecilnya. Seperangkat alat sholat, kadang 1 juta. 1 juta itu setelah hubungan intim, sebelumnya yang wajib hanya 500. Itu kan nggak kebayang. Makanya susah ngartikan Quran di Indonesia, kadang susah, karena kadang terlalu. Itu pernah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah bilang begini. "Wahai para perempuan, mahar itu jangan mahal-mahal. Kasihan para lelaki." Itu ada perempuan alimah ya, orangnya alim betul. Itu usul langsung gini, ya Amirul Mukminin, laisa dzalika laka ya Amirul Mukminin. Waqad qala ta'ala wa ataitum ihdahunna qintaron. Kamu hanya seorang Amirul Mukminin, tidak berhak bikin aturan pembatasan mahar. Allah saja tidak batasi. Kenapa kamu batasi? Jika dulu yang namanya nikahnya Sulaiman Agung atau Jamaluddin siapa, Ratu Agung. Kalau hadiah ya sampai tas mahal itu. Ini kan dari bahasa Arab mumtaz mahal. Mumtaz itu istimewa, mahal itu tempat. Dia punya istri yang sangat dicintai, dikasih hadiah mumtaz mahal. Terus ilado jadi apa? Tas mahal. Itu sama Mujid Ulil Albab kalah. Itu kalau cerai kan kepikiran minta lagi. Dikasihkan yang baru. Tapi kalau di Indonesia tidak mungkin karena apa tadi? Seperangkat alat sholat. Begitu nyari yang murah lagi. Yang bagus pitanya, bungkusnya yang bagus. Maka nggak mungkin kita maknani Quran tanpa mengenal yang bernama asbabin. Karena makna ayat itu bisa kacau kalau kita tidak tahu asbabin. Yaitu kayak tadi makna fa ainama tuwallu fatsamma wajhullah. Itu maknanya kan kamu menghadap mana saja, boleh saja di sana ada ridhonya Allah. Berarti kan bisa ke timur, ke selatan, ke utara, ke barat. Itu bahaya betul. Sehingga kata ulama harus mengkaji asbabun supaya porsi ayat ini sampai semana jauhnya itu kita tahu. Tanpa tahu itu tidak bisa. Begitu juga menyangkut kiblat. Sekarang saya tanya, kemarin kan ramai dulu menang, kiblat semuanya diukur dengan GPS, terus beberapa masjid dikomentari salah karena diukur pakai apa? GPS. Kalau dalam bahasa falak disebut yauma rasdil kiblat. Memang bisa diilmu. Tapi pertanyaannya begini, dari awal Allah ngendikan fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kamu yang penting sholat itu menghadap masjid. Masjid itu ya bangunan. Sehingga kata Ibnu Abbas yang diriwayatkan banyak ulama mengatakan al-Ka'bah kiblatun li ahlil masjid wal masjid kiblatun li ahlil haram wal haram kiblatun li ahlil masyriq wal maghrib. Jadi kalau orang di dalam masjid kiblatnya harus Ka'bah. Di luar masjid kiblatnya asal bangunan Masjid Haram. Tapi di luar sini kayak di Indonesia boleh semua tanah. Kenapa begitu? Kata Ibnu Abbas, karena Quran turun di lisanin Arabiyyin mubin. Jadi kalau orang Jogja kalau mau ke Jakarta arahnya kemana? Barat. Itu sebetulnya ketika Anda ke barat itu persis Jakarta apa bisa saja pasnya itu Pangandaran. Tapi orang itu akan bilang kalau ke barat ya ke Jakarta. Meskipun presisi Anda tepatnya di Pangandaran. Nah, kiblat seperti itu, asal orang menghadap ke barat itu orang sudah bilang ke, nggak usah sedetail misalnya harus pas. Saya pernah debat sama tim ahli Kemenag. Nggak bisa, Gus, sekarang ada GPS harus tepat Ka'bah. Terus saya bilang gini, kalau teori Anda benar, berarti semua masjid luasnya maksimal 16 meter. Ka'bah itu luasnya hanya 16 meter. Berarti Masjid Ulil Albab yang pojok sana sama pojok sana, kira-kira itu ya sudah tidak kena Ka'bah. Kalau harus tepat, Ka'bah itu kan diameternya hanya 16. 16 sama 18 kalau nggak salah. Berarti semua masjid kalau ingin tepat Ka'bah harus pas 16. Kalau terlalu luas pilihannya harus cekung. Kan jadi aneh. Makanya saya itu sering, Pak, dulu saya ini biasa debat fikih, kalau di tradisi pesantren namanya bahtsul masail. Saya punya teman yang paling kurang ajar, yang paling saya kenang dalam panjang sejarah. Dulu itu kalau debat fikih itu ya seru. Kalau aturan fikih kan gini, shof paling baik itu kan shof pertama. Baru kedua, baru ketiga. Yang paling keren kan shof awal, shof. Terus teman saya bilang gini, Pak. Ya kalau gitu gini aja, Gus, desain masjid itu memanjang utara selatan. Biar semuanya shof awal. Gara-gara didesain begini kan ada shof dua, shof tiga. Apa susahnya kita bikin mulai awal supaya masjid itu memanjang utara apa? Selatan. Supaya semuanya shof awal. Ya kalau ada hukum ya diimplementasikan dalam desain bangunan, katanya. Itu kan kacau. Terus akhirnya saya jawab, lalu setelah begitu yang paling afdol siapa? Yang dekat imam. Ya sudah, bikin cekung saja kalau gitu. Artinya gini ya, beragama itu yang sehat. Jadi beragama itu berdasar riwayat. Berdasar riwayat, pernah ada ulama yang hitung, Madinah menghadap Ka'bah itu ya tidak pas. Pernah dihitung pakai GPS. Kiblat Madinah ke Ka'bah itu ya tidak pas. Tidak seperti yang pernah dianjurkan Kemenag. Karena apa? Agama ini ngikuti bilisanin Arabiyyin. Mungkin seperti jenengan gini. Semua ini istilahnya apa? Menghadap Gus Baha. Padahal ada yang agak sana, agak sana. Semuanya ngaji sama siapa, Gus? Iya sudah. Istilahnya bertatap muka. Memangnya kita benturan. Ini bahasa. Jadi seperti ini semua namanya apa? Berhadap. Padahal ada yang agak samping, agak samping. Ka'bah juga gitu. Sebenarnya tidak se ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Cuma kalau bisa tepat, ya kita harus. Tapi tetap saja tidak perlu 16 meter. Nah, fa'ainama tuwallu fatsamma wajhullah itu artinya menghadap. Menghadap itu menghadap arah. Makanya Allah tidak dawuh fawalli wajhaka nahwal Ka'bah, tapi fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Jadi ini penting saya utarakan supaya kita familiar dengan istilah-istilah Quran. Istilah Quran itu gampang sebenarnya. Kalau kita kaji itu gampang. Problem kita tidak pernah mengkaji. Jadi semuanya asing. Kalau kita mengkaji itu gampang sekali. Saya punya sekian cerita betapa pentingnya mengkaji Quran. Harun ar-Rasyid itu dinasti Bani Abbasiyah. Itu pinter sekali. Ada seorang ustadz yang agak ekstrim. Itu datang ke Harun Ar-Rasyid. "Ya Amirul Mukminin, inni nasihun laka fa musaddidun alaika. Fala tajidanna alayya fi nafsika syai'an." Saya mau nasihati kamu, tapi saya mohon jangan masukkan hati. Karena nasihat ini penting. Tapi saya akan keras, vulgar, akan keras, kritik saya akan keras karena Anda sebagai Amirul Mukminin tidak becus. Apa kata Amirul Mukminin Harun Rasyid? "Uskut ya Ustadz." Sebagian riwayat, "Uskut ya jahil." Kamu itu ustadz bodoh, tidak usah banyak omong. Terus ditanya, "Kenapa saya bodoh?" Terus dibacakan ayat faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru au yakhsha. Inna wa ta'ala qad arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika qala ta'ala faqula lahu qawlan layyinan. Allah pernah menugaskan seorang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Musa dan Harun. Musa dan Harun adalah seorang nabi. Kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja etikanya faqula lahu qawlan layyinan. Kamu kalau ngomong yang halus, yang baik, yang berperadaban. Kok kamu sama saya mau kasar? Akhirnya ustadznya, "Ternyata pinter kamu, ya pinter aku." Jadi semudah itu. Allah itu menugaskan orang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Nabi Musa. Kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja ada etikanya. Kok kamu sama saya mau tambah etika? Mau main kasar hanya karena kamu merasa nasihat Anda benar? Jadi gampang sekali memahami Quran. Tapi lagi-lagi memang bagi ahlinya. Tapi ini saya bantu supaya sama jadi ahli apa? Quran. Meskipun ngajinya sebulan sekali. Sudah sebulan sekali tidak punya kitabnya. Sudah. Jadi ulama dulu kalau belajar Quran itu gampang. Saya berkali-kali cerita, yang kitab saya baca di rektorat namanya Syajaratul Ma'arif. Itu kalau cerita bikin judul itu enak sekali. Babu naf'il ibad bi kullil bilad. Bab seseorang di mana saja hidupnya harus bermanfaat. Terus dalilnya itu hanya mengutip makalahnya Nabi Isa, wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Ciri utama seorang nabi apa? Saya di mana-mana adanya berkahi orang lain. Jadi berkah bagi orang lain. Maksudnya tidak jadi problem bagi orang lain. Artinya kamu hidup entah di Jogja, seperti Pak Ono orang Jember, saya orang Rembang. Hidup di Jogja ya manfaat, di Jember ya manfaat, di mana-mana manfaat. Pernah di Korea seminggu ya manfaat. Saudara kita TKI yang di Korea ya manfaat, di sana bikin masjid, bikin apa. Karena ngendikane Allah menceritakan Nabi Isa siapa? Wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Saya adalah orang yang di mana-mana berkah. Artinya manusia eksistensinya harus seperti itu, hidup di mana saja. Gampang sekali mah. Pernah Imam Syafi'i ditanya, kalau kamu nggak kehilangan air atau nggak ada air di satu daerah, cari-cari dulu sampai nggak ketemu. Setelah nggak ketemu air, baru kamu boleh tayamum. Imam Syafi'i ditanya, apa dalilnya harus mencari dulu? Kalau nggak ada air ya langsung tayamum saja. Kenapa harus nyari-nyari dulu? Jawabnya Imam Syafi'i itu gampang sekali. Qala ta'ala falam tajidu ma'an. Kemudian kamu tidak menemukan air. Di mana-mana tidak menemukan setelah mencari. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Kan ayatnya kan falam tajidu ma'an. Kemudian kamu tidak menemukan air. Tidak menemukan tuh nyari dulu apa langsung ambil sikap? Nyari dulu baru kesimpulannya tidak datang. Kalau belum pernah nyari namanya tidak tahu. Segampang itu lama dulu memahami Quran karena konstruksinya utuh. Yaitu mereka tahu betul bahwa Quran itu bilisanin Arabiyyin. Ketika Futuhat Syam. Syam dulu itu dikuasai tentara Romawi. Era Sayyidina Umar Futuhat. Yerusalem dikuasai tentara Islam. Itu awal Sayyidina siapa? Umar. Umar radhiyallahu anhu. Ketika Futuhat mau ada pesta besar-besaran. Tapi Umar menolak. Ketika menolak, kenapa Anda menolak? Beliau hanya baca ayat Inna ta'ala ayyara qauman. Faqala adhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya. Allah itu mengkritik satu komunitas kaum yang zaman di dunia menghabiskan semua kenik. Maka kita tidak perlu syukuran besar-besaran. Jangan-jangan jatah kita di akhirat kita habiskan di dunia. Itu adhabtum thayyibatikum fi hayatikumud. Semudah itu. Semudah itu ulama. Rasulullah pernah dahar, pernah makan. Makan karena 3 hari gak makan, orang di Indonesia gak makan nasi, gak makan daging, sudah lama sekali. 3 hari Nabi hanya makan kurma dan air putih. Karena Nabi gak makan roti sampai 3 hari. Kalau Indonesia mungkin gak makan nasi. Di hari ketiga, ada sahabat yang berbaik hati, Nabi disembelihkan kambing, dipotongkan kambing, Nabi disuruh dahar. Itu baru dari setengah piring Nabi berhenti. Ketika ditanya, setengah piring itu kan sudah kuat untuk sholat, untuk apa sudah kuat. Ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa berhenti? Bukankah engkau tidak makan ini 3 hari?" Nabi menjawab, "ولتسألن يومئذ عن النعيم." Semua nikmat yang saya rasakan nanti ada pertanggung jawabannya. Makanya saya tidak ingin banyak-banyak. Oh, itu kalau diterapkan di sini nggak populer. Makanya saya tahu gayanya ngaji Quran, tapi itu nggak siap dengan konsep Quran itu. Jadi segampang itu orang-orang dulu. Nah, karena apa ya itu tadi? Mereka tahu asbab nuzul. Quran itu diturunkan dalam konteks apa? Lafaz ini arahnya kayak apa? Mutlak muqayyadnya kayak apa? Muhkam mutasyabihnya kayak apa? Nasakh mansukhnya kayak. Nah, sedikit saya cerita ini mungkin contoh terakhir supaya agak lama-lama, nanti bingung kalau lama. Yang bingung ya saya. Bingung cara memahamkan. Jadi kalau guru itu kan bingung cara memahamkan. Kalau murid bingung cara memahami. Gak tahu tingkat kebingungannya sama. Kalau guru itu bingung cara memahamkan. Kalau murid bingung cara. Jadi ini pertemuan dua kelompok bingung. Yang satu bingung cara memahamkan, yang satu bingung cara. Kalau orang ekstremis bingung cara merusak suasana, itu gak bener itu. Nah, ada loh. Rasulullah itu nabi. Itu paling pusing yang ngadepi orang-orang yang ekstrim. Karena apa? Cara berpikir itu lompatannya itu gak tertib. Jadi Nabi itu cara berpikir itu kecerdasan nubuah. Sementara orang ekstrim cara berpikir itu kecerdasan nafsu, bukan kecerdasan manusia. Kalau manusia masih baik, nafsu. Misalnya begini, kalau dalam tradisi nubuah itu, saya dengan Pak Anu berteman lama, mulai tahun 2000 berapa. Itu kalau Pak Aun bertamu ke saya, harusnya tidak usah tak kasih makan. Karena sudah dekat. Tapi kalau kenalan baru itu dikasih makan, disangoni. Jadi Nabi itu perilakunya agak unik. Hanya ada orang yang cara berpikir itu dangkal. "Ya Rasulullah, ini tidak fair. Ya, yang iman lama tidak diservis, yang iman baru diservis." Cara berpikir Nabi begini, seorang Ansor itu kan sering memberi Nabi. Perjuangannya Nabi ditopang orang apa? Ansor. Donatur lah, kira-kira orang Ansor itu donatur. Donatur itu keren. Karena donatur itu artinya اليد العليا خير من اليد. Sehingga ketika Nabi sudah menguasai negara, menguasai Mekah Medina, sudah futuh, itu orang Ansor tetap nggak diservis. Yang diservis Nabi itu orang-orang baru masuk Islam, disebut والمؤلفة قلوبهم atau Islam mu'allaf. Ada satu dua orang yang protes, tentu yang nggak pinter. Tukang protes pasti tidak pinter. Wong iskal-iskalnya sendiri, otaknya nggak sampai-sampainya sendiri, orang lain disuruh jawab. Makanya di sini tidak ada tanya jawab, nanti iskal-iskal kamu sendiri, bingung-bingung kamu sendiri, saya disuruh jawab. Berarti Gus Baha nggak mau ditanya, ya memang nggak mau, karena tadi jawab sendiri aja, nanti pinter sendiri, kapan-kapan pinter sendiri. Akhirnya tanya begini, cara tanya gini, "Ya Rasulullah, ini nggak fair. Orang sudah Islam lama setelah negara terbuka milik Anda, setelah kita menang, setelah kita menguasai negara, tidak kamu servis. Sementara yang baru Islam kamu." Nabi itu bertanya senyum-senyum, rileks saja. Lama-lama tambah ekstrim pertanyaan. Kata Umar, "Ya Rasulullah, saya beri izin untuk membunuh orang ini." Umar itu pikirannya karena mangkel Nabi. "Nabi, jangan. Kalau kamu bunuh, nanti apa kata orang banyak? إن محمدا يقتل أصحابه. Dikira Muhammad membunuh sahabatnya sendiri." Nabi masih masih mendengar, komplainnya masih dengar. Lama-lama Nabi memberi penjelasan. Kamu ini orang Ansor. Kamu biasa memberi saya, memberi dana perjuangan. Memberi itu hebat. Saya tidak ingin menurunkan grade Anda, grade sebagai pemberi, berarti kelasnya elit, sekarang menjadi penerima. Itu tidak bagus. Itu apa, Rasul ini namanya kecerdasan nubuah. Kalau orang biasa memberi, biar memberi saja. Supaya dia tetap heroik, tetap patriotik, tetap keren, karena mentalnya. Jangan sampai dari mental memberi, kemudian mentalnya peminta.